Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Wa in jahadaka litusyrika bima laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus sholihati lanudkhilannahum fis sholihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wassayna lan paring perintah penting ingsun, to paring wasiat ingsun al insana ing manusa. Manusa sapa wae biwalidayhi. Kelawan wong tuwa lorone insan. Wong tuwa loro sing lahirno utawa wong tuwa lorone insan. Tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik. Husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Isoan tegese wasiat ndak hasanen kang duweni sifat apik. Bi ayu birrohuma kelawan gambaran ento ngapii. Sing ngapii mboten sekedar gak nglarani. Bi ayu birro gambare arep yen to ngapii sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun maksa sapa walida kakak ing sira litus syirika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi lan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara le sakang ora ana iku laka gede sira bi lan ma apa ilmun apa pengertian satu ilmu marifatul maklum manane muwafaqatul waqi'i tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedhe dawuh male salaka bihi ilmu. Fala tuti mongko aja taat sira subhanallah mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro bil isyraki ing dalem napa nglakoni syirik. Bil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Ilaya kemarin ingsun marji hukum tibali sira kabeh kok ana hukum mongko crita ingsun kum ing sira kabeh dimakan perkara kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum to fa ujaziakum mongko maring ingsun kum ing sira kabeh bihi lan mata malu waladina te wong akeh amaru kang padha iman sapa ladina wa amil lan lakoni sapa ladina sholihati ing grok ngamal saleh lalu tekhilan nak wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lalu tekhilan nagum nyektire bakal ngebono ingsun gumeng alladzina amanu wa amilus sholihat alebono fi sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh manane al-anbiya iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali bi an nahsyurahum gambare arep yen to njirik ingsun gumeng para sholihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya ma'hum sertane anbiya lan auliya pun iki kula terangaken terus ngendikane ulama wong ku kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil ida, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Ya berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku kliru mau gak ngelarani tok tapi nopo ora tau kaya dhuwit mulane do melarat alhamdulillah niki muswan manjen santri iku kadang wong tuwa ku parah kan dari alasane sibuk niai nganti ra birul waliden kliru niku dadi wong tuwa nomor 1 kula niku mboten sombong kula sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti isin ngajak tamu kerja telumo, sebelum mobil keluar ono, karena ada peraturan khusus ibu harus apa pamit. Terus ngeten ya, orang larani, lak warai sampai carane jadi ijtihad, jadi mustahid, jadi nak latihan jadi mustahid itu ngapi, itu maknanya orang sekedar gak larani. Jadi misalnya sampai ratau misoi wong tua, ratau naboi, ratau apa, jenenge gak larani. Tapi nak orang kayak duit itu jadi keliru terus pengiran kudune. Napa? Ngekei. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek iso ora oleh kok golek
Golek tok ranto repot itu juga hasil. Ngomong ben sepeda motor nganti utang-utang kredit-kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen sepeda motor kan kredit. Kredit itu tegang to. Tegang. Sawulan golek dhuwit 200, 300 ke kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga. 300.000 ning wong tua ra kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit. Swarga ya kudu napa? Dikredit. Sama tak ceritanya ya tentang birrul walidain birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi sak periode. Nggih menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi ku cek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cewek. Jadi nak ben ibu swarga kudu ibu syaratnya. Cewek. Lah yo ngapa sowan Nabi ku ora oleh gara-gara pengurusi dhewe nak sowan Nabi sing ngejak aku sapa nak ning ndi yo gendho. Mulane kula nu termasuk kiai nak ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Wes Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul lho. Anbiya. Ora oleh niku. Dituruti yo. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Kena ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah ke kampung Murad terus pindah ke kampung Qarn. Terus alamatnya udah ini nanti di penyakit baros penyakit nopo kados panu putih terus hilang mau diadirham kecuali mau ono guling-gilingan mau diadirham terus ini dia sak duit koin 500-an itu enak ketemu fa'akri humin salam aku salamku sampai nodene terus kowe kudu fal yastaghfir lakum jaluk sepuro kanggo den kanggo kowe kabeh walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoi. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali enggak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Rajulun la yubarubihi. Ya kulo nak indah rumah, dia orang wong jeneng Uwais, tapi kata tetangga-tetangga dia wong edan ya, wong edan dia mereka, lainnya kepen jadi wali dan saya sambil daftar edan saya urutan, tapi majrun villa orang edan berkoro BPKB ini stres ini. Dia baca nonton hadis uskuru wa hatta yaqulu nahu innahu majnun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong ngomentari kowe napa. Nah, sampeyan asli rasa wis napa. Edan ora kudu edan sing dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ra ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munadhira fi wairi ana in wal sununu pununu. Edan itu kowe kepengen alim tapi ra sinau. Iku ya edan. Kepengen wali tapi ora tirakat. Edan. Kepengen alim tapi ra ikhtiar ngene kok. Edan. Dadi edan itu wal jununu fununu edan itu maceme akeh. Iki formulire kata tinggal sampean milih sing jenis-jenis. Jenenge edan itu napa? Kata. Mboten seneng dalan-dalan tok mboten wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu. Niki rumah Umar itu ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk ini aku sing ngongkon Kanjeng Nabi terus gelem donga terus
Ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jair Was Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir. Pertama dan terakhir, pun disebut nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin wali jenis Haram dia edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasanya pasti bahasanya riwayat ya. Wong lu nak kepengen banget corong Jawa edan ketemu iki. Mana nih kepengen banget itu corong Jawa dan ini apa? Edan ketemu iki. Corong Arab yang mau terjadi Majnun mulai lah. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam ya. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada. Fa ma ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis, dia kenal. Nak ora sejenis dia boten nopo kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak nopo salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnah. Ijma'nya ulama salaman itu sunnah. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu ukurannya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang enggak maunya itu bukan karena sambung tadi. Mau kalau terang nabi sore. Dillatan ditabe wa fitnatan lil matu. Engko kowe kadung ino nyucuk, sing mbok cucuk nak ora tepak dadi ujug sombong. Jadi gue sekadung minum, gue biluk nyucuk. Coba cucuk, nak hati ini orang bersih. Jadi nopo? Jadi nopo? Sombong. Mulanya dari Dewi Abdul bin Mas'ud yang ada di toko itu biasa. Ya, gue nopo dilatan ditabe, wa fitnatan lil madu. Sing anut ino, sing dino terawan kena penyakit nopo? Ujug. Udah sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan oleh Al-Qarni. Makanya beliau menolak nopo? Salam. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga, nggak ada ulama melakukan itu selalu, mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus cerita. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah wasiatnya beliau itu lucu. Dia seneng dilihat, tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Yang aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Ya, aku pengen selamat, itu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang lagi. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyah, banyak asing, banyak macam-macam. Kumpul wong repot. Wong orang ngajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Para pangeran orientasinya akhirat. Kalau sing sowan apa? Jaluk donga sugih. Lah lu cuma terkenal no meyakini si A itu wali, bareng sowan kok njuk sugih njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk itu. Jadi lucu manusia yo gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artine butuh dhuwit. Lho kok dikei dhuwit? Wong nganti kepen gak ada dhuwit ora terus dhuwit malah bukeki ya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikei dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Jung? Nah, bojo sedekah kiye terus arep kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi empek neh. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalem wis empek neh. Kok mantol ya. Mereka tinggal sarana apa penggandaan apa wah cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah kalau di Mas Kanjeng kan modus ya modus wahyu sehingga
Ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mengenai Was Al-Qarni itu legenda kan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisap. Terus yang nggak bisa ditiru lagi dia ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab dekne pakaian sing ra kena hisap sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisap. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disodakon, mergo nak luweh ana hisape. Wis wani gitu. Ora usah dadi wali, abot dadi wali. Nah sebetulnya di formulir wali itu juga ada pendaftaran itu wali kan ada aktop, anjab. Ada wali paling gampang wali atfal. Malah ini di mana sih waya anjab, waya aktop, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaah nopo tiflun. Kecil artinya sekolah cilik dolan mulai mangan, berdolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ana sing mikir. Soalnya cilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Terus pokoknya dunia ora usah dipikir, wis ana sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali napa? Tapi kowe daftar itu malah ra masuk. Entah cilik kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Mereka daftar wali atfal. Bukan ya aneh. Entah cilik itu ra duwe napa? Jawa tadi nafsu. Terus ke wali apa? Aktor ku patoke bumi abot kan anjab ulama wali cerdas itu wali ulama. Atfal oleh saya naik dewi tapi syaratnya mau orang oleh seneng napa? Jadi macam-macam. Lawas Al-Qarni kelasnya menwali kutub patoke bumi karena tadi dia itu saking takutnya bisa, tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas. Makanya tidak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu tidak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa di. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, dibang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Tapi apa orang catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Mulanya dari Habib Salim Asyatiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu luwih afdal dibanding Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, cara orang protes dia orang pati Nabi sing afdal. Kenapa? Normalnya setiap Nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'anna gulayas biru ala mungkarin ro'ahu. Saya ulang lagi. Li'anna gulayas biru ala mungkarin ro'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini kerungan tenang ya. Awas kena keliru. Kalau balik malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan, nak ulama Isra wali, nundunya orang wali. Masyhur dan ngendikan, nak ulama mesti wali, nak wali tidak mesti ulama. Wali itu modal sabar sebagai wali, nak ulama kan kudu ngalim. Ruwet kenapa? Ruwet. Dari apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul untuk jajam nak tepak langsung yakin ke wali. Nak tepak jangan ngidan kan pilihannya mau rodo. Nah ini rumah Allah tenang ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon faqih, maka akan mengidolakan Nabi Musa. Yaitu adamu sobri li annahu la yasbiru an mungkarin roha. Kalau baleni malih, misalnya kita ngaji fikih. Hukumnya roh barang mungkar piye? Siji ngingkari. Kalau ghairuhu biadi fa ilam yastati fa bilisani fa ilam yastati fa bi qalbi. Wa dzalika atafuliman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah.
Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kita tuh ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik. Dadi Nabi Musa piye terus kandhane kon sabar kok gak sabar. Goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham gak sih? Paham kan lagi paham Rokin? Mulai disitu tahu keliru mesti itu. Paham? Lah ya wong roh maksiat kok di apike yo ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin. Roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung pro. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa diri. Mengenai wahai kalau mau janji berjenengan, insya Allah wahai najib urip, kalau mulang tafsir tak selingi fakir. Mereka fakir ngitungnya eksak kan? Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngerti, ruang ini awas nak salah, rokok. Zaid tekon Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir tekon Ruhin. Pak Kiai Ruhin, kulo badhe Islam. Terus Ruhin mendingin, dia benar ingin kulo sugoi teh, kulo damel teh. Ruhin gawe teh sehari 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah itu teh inara baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrem, Ruhin itu jadi murtad. Mungkin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Rogen gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir atau Islam? Kafir. Sing salah loh. Rogen. Ngomong oleh beri salah Rogen Badr. Iku mau kasut tuh ini. Sama cari di bab murtad. Termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam. Kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu. Karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini yang fikih ekstrim. Saya ulang lagi ya. Iwa ibaratnya ten, padahal kamu kadang niatnya apik nunggu kondisi ideal. Pantau pasete tamu disuguhi. Mereka nak dicontohno itu mesti kita goblok ya. Misalnya ngeten. Ono kecelakaan ning dalan, misalnya Rugen namanya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning ratan. Bariku ono wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ki bareng kok delok tak kombinasi. Napa? Roh kecelakaan itu kejat-kejat dari tak kelabinan sih, toto-toto sih, nganggu kelambi. Atau orang kelentir, Rugen toto-toto sih, ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja Rugen katakan cekak nulung uang kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat, terus sama wajib langsung mau ngenteni kelabinan sih, langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham ya maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare, pun Pak kalau warai, baru warai lagi ke notai, baru warai lagi ke konadus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwon kangkang sing ngaji kalau mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro wis syahadat nang Malioboro. Paham ya? Ketemu nang Sarkem bisa syahadat nang Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid tabusik. Jadi itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Salah wonten tiyang biasa kujian ngalor itu, biasa kumpul kebo itu pengen tobat. Jam 2 teko ning Rugen, sak waline teko. Pak Rugen kula kepengin anak kula jenengan kawehno ngeten. Bukan kudu jawab nggih sakniki. Mboten kula dereng siap-siap dereng gadah dhuwit seminggu malih mboten kedah sakniki.
Karena kalau nggak dikawin saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah soal dekne nentang, kula nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Niku urusane jenengan kok kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mun, yo kudu lho. Karena tadi, saiki misalnya jam 0 itu mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nek saiki ra mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikei kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana fokus saya ekstrim nggak eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan, uang apa yang banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal, apa saat itu juga kamu tolong? Nah misalnya kelambi Rugen pas beda orang kecelakaan, harus noto kelambi C, kausan C, terus amit C, amit ya. Saya mam kebakaran, mau soal etika dijogo. Ngapunten Kang Mustafa, badhe nyuwun tulung, hampir boten. Apa? Ini kamputen nggih ganggu. Kalau kebakaran itu senak mati kabeh sama mamu. Ya kudu ae ngelek iki lho mah opo terus kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kang sinten mawon sing ngaji kula, nek ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat, kok ning sarkem ya saat itu juga. Ning malah yo guru yo saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi enggak apa-apa di masjid. Enggak apa-apa nanti mandi, pokoknya saat itu. Soale wong iso bahasa Arab ya, sampean saged basa napa? Basa Jawa nggih. Mun yakin dia pangeran sitok, nggih mun boten tiga malih nggih setunggal nggih. Mun nabine jenengan pun boten dewa niki nggih Muhammad nggih saning pun wis Islam wis. Ora kudu bahasa Arab, boten kudu apa? Bahasa Arab. Biasane kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai men. Kula niku kiai napa? Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka, semuanya salah, orang rasa ini murtad pokoknya nopo salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa bu arani nopo murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak not teh, jebule wong kafir iku mati wae iku perkara tenan. Oh, perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni kelampiran, pas ana truk liwat, langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok ikira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelampiran sih ana truk liwat. Wah, potos. Mesti pengen ngalamin ini saking goblok ya gendut. Wong nak gendut tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah bodoh saiki wong iku pas ngopi terus mati, mbogeno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir. Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kue nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sini paten apa proses. Tapi kalau nu daerah Pantura gitu, kalau banyak karat yang alim, jadi benar. Kalau berkali-kali wonten tiang wonten gitu. Seminggu malam itu sudah dari tidur. Saya ikut. Nah, takut kelio jawabannya saya ikut. Jadi enaknya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim jake. Nah, wong alim rakai yo ini kok rugen-rugen.
Jadi saat ini duit monggo. Seminggu meneh, bengi keluar meneh, bengi keluar. 8 hari kumpul kebo dibawa tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, rokok gitu. Serang ngeloni, orang rasane. Jadi kudu langsung kawin. Ya saat itu juga soal ide saya kawin no. Sekseni sonong liwat terus. Si loro gini. Tadi gue prosesi gak masalah dulu diomongi. Niki nekam pun kemarin jam sekian tengisor. Nopo rambutannya rogen dan sini. Tiang liwat berdua pemberiku terang. Jadi kehebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian, apa wajib faurian. Ini penting kalau aturakan aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ini agama ini ditunda-tunda. Maka ada kemungkinan terjadi aksi tadi kalau orang kecelakaan, kejet-kejet, ketambihan sih lagi buat tulung, sebelum truk liwat, potos mati. Padahal mau singkirno, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet orang mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk menang mati. Sama dengan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulai ngaji, mulai kalau suwun, nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia bukan kudu salim kula kan dulu bapak ini, tapi jelas. Karena sebenarnya seorang alim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Dimintai kita. Harus langsung. Kenapa harus langsung. Eleng-eleng ya. Cuma pulau tidak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah, itu kalau rasa cocok, mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok, ta kiai nganggur, ta ora tepat. Pokoknya itu sampai darani apa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen, saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Mas Al-Qarni ini ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwon kangkang sing ditakdir sugih, santri kula mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin dunya wae pengiran. Ora usah pokoke wong langsung, kadang suudon mbek sing mbok kei. Wis biasa tetep kuasai kowe, tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya ini fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Was Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugih. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari atau dawuhno nak Was Al-Qarni niku api-api dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini kok ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sementing seneng kiai itu sementing golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Lan masuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini dilakoni tapi semangatnya menopo. Ini pelajaran Was Al-Qarni. Dia rasulan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah kiai ora kok sowan kiai, sowan nomor 2 3 sak. Mane masyhur ono sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad dari jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fi ma fajahid. Kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdhalul khalqi itu saja bisa mewajibkan menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kalau kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo tidak bisa. Wong sing jihad nderekno Nabi wae saged gugur mergo nak
Orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema ini saya kira menarik. Mereka sampai ini serapati seneng wong tua, kadang nggak wong tua wis problem. Lho kalau nanti lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir yen parah tenan wis. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku yo mate nabi putus puro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sowan kula Gus ibu kula pun mati, terus kula ge muntah kata. Nek kata apa? Di rumah terus lumpuh macam-macam kula rumah muntah. Terus piye? Ya men dhuwit kula ge terus kata. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye terus dimaksudnya perasaan terus piye? Ya ngoten. Padahal ate sekolah terang. Kowe iku lan kapitalis iki. Rumah ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti kayak kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamalem rumah ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat, aku serah terlari-lari, nangis kok ngenteni diwarai mestinya aku itu wong akhirat, seneng ngapi wong tua kan ape durasinya tambah panjang, tambah. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal sholat 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, yaitu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo parah. Karena ngentekno duit orang tua, kalau masih aku sehat ngentekno duit, lalu kan rokok ngalung itu dengar-dengar kok orang ngentekno duit. Gue sumpuk sidik marung, sumpuk sidik macam-macam. Mau orang ngentekno duit, soal ngentekno duit aku diwong wong waras malah doyan. Wong semua waras sidik ya. Ini biasa ya. Sampai jenazah ini pas kulo lepas kulo matur ngoten, kulo suwon niki amun diistilahno keluargane mun rumah lami nggih. Kulo tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nang rumah ibu diistilahno entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kau yang ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Kalau saja kaya rugen kalong piro ngene. 50 kan? 50 misalnya swida kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 7 tahun saiki lagi kalong 10 tahun. Mestinya ki sing hormat cah cilik, so umur lagi kalong 3 aku kalong. Tetapi kita istilahnya itu umur kita tambah. Mestinya istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yaumin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal 10. Saya tak takut. Umur swidak ngelakoni 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Ngono kok ora tambah rusak gitu. Nah, istilah ulama dhisik ku umri itu umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. La madam bi te dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku. Nah, saya itu uang gak ada istilah itu umur itu tambah pohon di sudah dikurangi 50 loh. Tapi kalau lagi nanti bantah sampai santri, tapi kan jurah lucu. Misalnya kelahiran 2000, terus saya umur 2005 atau itu umurnya saya tambah piro kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah yo. Ya sing bantah yo goblok tapi iya. Ya saiki sing bener ya wis sarani tambahlah tapi keyakinane menapa kurang pantas-pantasnya melok-melok goblok semuni tambah tapi hatimu pinter maknane napa maknane napa kurang. Riyen iki wonten periode iki kados saya riyen sing alim-alim ngoten niku dhisik kok penak gitu. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditetir lumpuh ditiliki kanca-kancane masyaallah jenengan kok lumpuh ngene to kancane nangis dekne aku kok tangisi piye.
Baru kayak lumpur saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik iku wong penak. Baru kayak lumpur ora iso delok nopo dangdut maksiat. Dhisik iku wong penak. Dadi loro wis dijawab enteng. Saiki iya cuk loro ora iso apa, ora iso golek dhuwit. Bojomu mak ngamus ngono terus bahasan iki. Bojone yo padha dene cara pandang yo ngono. Mestine ku nek lumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Wes sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh pokoknya serasa kelayaban, no. Di saya kok kayak gampang ya, jadi ulama, jadi wali, saya daftar uji angin, zaman itu kacau. Dieling-eling wow sing kula eling-eling fatwa oke. Kowe nek ana barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Iki kabeh kudu dilakoni fauron, eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampai teng kampus, ono konco non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, mas saya ingin Islam juga, saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia, gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat, kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng. Pokoknya kudu napa fauron, kudu napa fauron. Bukan dulu terus akan. Wa minan nasilan iku setengah sange manusa manute wong yaqulu kang ngucap sapa man aman nabillah. Aman na iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusia itu komentarnya sih ngomongnya aman nabilah aku iman kelan Allah, tapi faida udia fillah. Mongko nalikane den larani sapa man fillah ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam belo agamane Allah. Ja'ala mongko gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusia. Utawa oleh mulosoro manusia ning dikne, ada tegese oleh nglarakno anas lagu maring man. Ka ada billahi digawe kaya setara siksane Allah. Fil khaufi tegese ing dalam masalah wedi ini minggu sanging man. Fayuti aku mongko taat sapa man hum ing anas sing yudunahu. Akhire fayunafik mongko munafik, fayunafiku mongko munafik atau fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Yen aki-aki sing boten fanatik nahwu biasa bacane fayuti hum fayunafiku, tapi ono dia sing fanatik. Maca fayuti aku fayunafiko. Ane ku mun termasuk naku sing bulet tuh. Jadi ana fak sebab niku sawise iku kudu nasab. Tapi nek umume wong wis ra bulet tuh ndak sembulet itu ya. Boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibedheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih wedeni iku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong wis Islam gara-gara ditutuki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman, mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udia fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in lamu qasam lamu qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin rabbika sing pengenan sira. Fagonimu mongkon tok gonimah sapa mukmin layaku lan naitine ngucap sapa wong iku mau. Udifatin buang misange layaku lan apa nun roh ya apa rofa litawali munat krana Tompataman nulayaku ulunna inna kunna ma'akum. Wal wawu lan buang apa wawu dhamirul jam'i yaiku dhamir jamak. Wawu layaku ulunna niku dibuang asilkan layaku ulunanna iltika isakinan karena ketemune huruf mati loro. Inna satamne kita iku kunna kita ma'akum serta sira kabeh fil iman ing dalam iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Nah ing kita ngekei filoni mati ing dalam ghanimah. Fa asyriku namung kok mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita nak ing kita mbagi sira kabeh nak ing kita filoni mati dalam ghanimah.
Qala ta'ala walisa wal inja nasrum mir rabbika. Awalisa ana ora ana sapa apa iku fi alamat dat sing luweh mirsani. Ai bi alimin diksedat sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita gitu dadi layak kulunan nganti wawu napa jamak padahal ngarepe wau napa ja'ala fitnatan nasi nganti napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala gitu napa mufrad tapi pas layak kulunan itu napa kudifami runun rafi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i gene iku biasa mawon inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana tarana sapa Allah iku fi alam iku dat sing luwih pirsa fi alimin iki dat sing pirsa bima kan perkara fi suduril alamin ing dalem dadane pira-pira wong sak alam kabeh iku bim tegese atine sak alam kabeh minal iman sing iman ban difakilan nifaq dalam mesti Allah iku pirsa wala lamal laitine temen pirsa sapa Allah alladzina wong akeh amanu kang iman sapa ladina bi qulubihim kan atine wong akeh wala alaman lan yektine pirsa sapa Allah taala al munafiqina ing pira-pira munafik fayu jazi mengkamal sapa wa ta'ala al-fariqa ini ing kelompok loro walamu taif lam fil fi'laini dan fi'l loro kulamu qasam ini kulam qasam wa qala alladziina kafaru ini kalau terangaken dia menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam terus riyen niku pas Khobab bin Arad terus ada beberapa sahabat niku teng Mekah eling-eling ya sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal sinten Bilal, terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar, Yasir mbek sinten? Sumayyah itu sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Riyen Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Dia terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulanya ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu napa? Madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau kalian balik, ngomong kusuk-kusuk, kasus narasi terang bolak-balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong fa nama kanu fa sama napa? Fa nama tuwalu fa sama napa? Juga. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu Imam Nawawi sing terkenal sing aran Masmu. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng ngene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis yang ning langit itu jenenge apa? Baitul Ma'mur. Iku mau ditarik ke bawah pas Ka'bah. Ka'bah nak ditarik ke atas tuh pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slenden. Slenden maknane gegere ditemplekno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Ngene ngendikane sinten? Imam Nawawi. Dungo itu kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sandarane nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dungane Syekh Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngaten iki, sampeyan madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih, beliau itu mau posisi nggih mboten madhep apa kiblat. Dadi eling-eling nggih sunat iku ora usah bertaruh dihukumi napa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri, langsung istilah duduknya terus sempurna, buatan duduk santai, duko Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten, kowe disiksa lagi ngono wae ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng, masih tahu gara-gara iman enggak Pak? Nabi ngendikan lagi. Wa inna rajula raja al hadise la yudulahul mihsar ana sing maca minsar fi mafrati ra'si fayasuquhu shikban wa ma yasuddu dzalika antini dhisik iku ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai isor tugel dadi loro iku ya tetep Nabi cipta sing terakhir dan sebagian mereka iman terus al-qadulahu naron wong kafir iku gawe geni ning kubangan kaya sing go boto, gobong, boten ngopong boto, ngopong lho kan batu kan.
gamping. Pero tanah sing ngobong batu napa? Itu kan kubangan kayune gede-gede. Malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa? Geni. Wes bariku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno diguyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga. Mulane kadang wong alim jare donga ngamuk ya ono sanate, kowe wae sing ra roh. Aku kadang diprotes supaya wong alim jare donga ngamuk, kowe ora roh sanate ngamuk, aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga, wong iman demi iman kadang yo cukup. Kok kadang mau njaluk donga iku faktore kesu. Jadi sing diceritakan Al-Qur'an disebut ashabil ukhdud. Sinten? Disebut wasama idatil burud wal yaumil maw'ud wa syahidi wa masyhud. Qutila ashabul ukhdud annar idatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Jadi wis diobong disiapno dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wis ngono dikepoki diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejat-kejat itu dikepoki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intinya ngene lho, iman dhisik iku anane untuk siksa, ono sing digraji, diobong iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemenang nek kecangkeman sanggup kurang tambah elek meneh. Tambah afasul fawaqis jorok banget. Zaman dhisik dakwah didukui dan dipateni saiki dakwah sangoni niku sik muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek aja nemen. Ngono tak jare nggowo liwal Islam, sing gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni apa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nanti ning akhirat. Ini ku jemben di antara swargane tiyang mukmin niku di kailif duka dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin niku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejat-kejat ning neraka. Jadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek apa dikai hak nonton wong kafir kejat-kejat ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal aro iki yang burung. Mbok piye carane kira ora jajal? Apa didakok ning kubur swarga dikai pengaman kon delok? Apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok? Wah hasil akhirnya kudu tetep ora. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejat. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tak besamu. Mane kowe kudu dendam nek tanggamu sing nyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kowe sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu apa? Ana dunya dinyek melarat, saiki aku nang akhirat sugih. Misalnya rugen numpak Ferrari tanggane sing nyek ning neraka keren jebule walian. Ana kira dinyak melarat, dendam terus nang nganti swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Paham ya? Dinyak di bojo elek buktekno kene swarga di bojo ayo. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo wae. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yadhaku. Mergo Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syukur. Wis nyekso cek ndelok pas kejat-kejat diguyu-guyu. Iku sampeyan wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso. Eling-eling napa alal aro iki napa yang mon kula terus lagi. Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru sapa wong kafir lil ladziina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anut sira kabeh sabilana ing dalan ingsun aidinana tegese anut agama ingsun wal nahwil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina ngem anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mulai dene wong dene sing salah malah siap nanggung kok
Nek kuno mlete ku ya akeh. Lan wong Islam kudu mlete sing sumput ta, sing mlete tok ora sumput. Wal amru ta amaru bi ma'al khabari kan bi ma'na khabar. Qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoya hum min syai. Wa ma hum lan ora ana te wong kafir iki hamilina kelawan sing gowo kabeh. Gowo kabeh min khotoya hum sanging pira-pira salah-salah kufar. Salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamune kufar iku laka dibune tine goroh kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal mahmil khotoya. Wala yahmiluna tine bakal nanggung sapa kufar asqala ing beban-bebane kufar dhewe auzarum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma asqalihim sertane bebane sing digawa kufar. Dikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita. Ngaten nggih kula warai niki kula niat takharubi lawuh sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu. Kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa? Ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu kula baca ya. Dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijaluri tulung yo sing ono. Barang ono yo iso nulung. Ngono tok. Dong sebenarnya ning akhirat sini iso nulung barang sing ono. Nek sing ora ono iso nulung ora ono. Yo ngono tok bulan-bulan. Dong sing iso nulung kowe yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Sudah nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilmu ora ono. Mikir Yesus. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saya sampean tak bedheki. Sebenarnya akhirat itu kowe golek misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo kaya ngono bela HAM apa sebenarnya ono napa sing ono iku apa mulane sing wajib bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin Islam kota atau bela LSM tertentu itu enggak apa-apa asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran kamu bela janda di situ yang fakir kowe jo atas nama hak asasi manusia enggak wujud ini akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah tapi motivasinya adalah Allah karena Allah huwal amir huwan nahi Allah lan berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah saiki wong itu dilupakan itu bela fakir miskin dari atas nama HAM demokrasi kok lucu nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren kok ora demokratisasi. Nek kok Islam nyebut Allah dari gak nopo? Tidak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dizo. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah atau liane Allah. Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa. Itu ora wajib wujud, jadi soalnya diabaikan sama Allah. Mau ora wajib wujud deh, jadi soalnya dilangno gampang. Mau terima dosa. Tapi gitu juga amalnya sampeyan, bisa dilangno terima amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu. Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ono sing wujud hak kecuali Allah. Liyane itu wujud tapi orang. Jadi kita warai mulane karena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saraq. Wong sing lafadz la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau sino tau nyolong.
iso wae Allah ngilangno barang sing ra wajib wujude iku dosane zina, dosane nyawa. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nak wong nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nang ngene, Rugen nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Rugen larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Rugen nyolong duit. Jajal nak Allah bahasakno. Rugen kawulaku jupuk duitku. Gue itu digawa Mustafa, dijupuk kawulaku jenenge Rugen. Kok Rugen iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak telepon. Tapi ojo kulo kena iki aja. Rugen nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok dapat penjara, mbok digundul kritinge, pokoke dihukum. Rugen jupuk duit. Nah Allah batal nabi, Rugen kawulaku jupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pengiran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa iso nuntut Gusti piye? Duitku dijual kok jare-jare ra apa-apa. Kafir ke Mus. Manusa di duwe-duwe, sing duwe aku pengiran, kowe kecangkeman. Juga kan kafir mesti langsung jamu kan. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kok ikhlas. Panjen niku, "Bae ikhlas ra ikhlas iki duitku jare pengiran." Jadi pengiran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkarane hak adami pun bisa dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam itu mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam Rugen nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani mos mbek dulur aja ngono, bebasno wae wong digo dulur kok. Oke. Iku soben sampai ning akhirat yo ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosa ku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso itu. Lah yo ning donya jek ana bahasa Rugen nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasane piye sampai akhirat. Rugen kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Dadi Rugen njupuk duitku. Kan gak ono istilah duit Mustafa. Mereka Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi. Termasuk ngamal iso dilangi gak. Justru itu malah enak, ke swarga menamung fadhole Allah, menamung rahmate. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya ngiling-ngilingan. Mulane masyhur niku. Apa wonten wali donga teng multazam. Kula jek apal siire. Ana mudnibun, ana muftiun, ana asi. Antara himun, antara ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu pada jadab dulu tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu, nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ya ora lucu, misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran, jadi cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, ya kan ya ora lucu, misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mengenai Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat sabbaha wa salasan wa salasin wa hamada wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufira dzunubuhu wa inkarat istajabatil bahri. Dosane kabeh disepuro senajan jumlahe sak untuk esku. Kadang Nabi nang ngekek rojak teng kawulan wis nenggone umat itu sepuro kabeh gitu. Karena cara Allah ya enceng wae. Tapi masalahnya nek ditetir seneng dosa, larang nglafadzno kalimat iku. Umpama nglafadzno iku ora pas 33 mergo sampe gremeng. Ana lagi pitu wis genji. Terus kula nu curiga yang sing wiridan. Kula Gus semengi maca lelo ping 10.000 jebul suwat. Satu semua suwat sejarah ngono ya wis satu. Beli 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 kan
10, 50 no? Separah. Jadi ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iman be iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa Arab ini rumah tenan ini sing ngaji sing Arab mungkin kertas. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per ya. Benturan itu ada apa enggak? Sama jauh. Enggak ada, cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan, kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono alane. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujud dan hakikian itu namung Allah tok. Ada wujud dan nisbiyah. Ada wujud dan i'tibarian, ada wujud dan zihniyan atau suwarian. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam mau badai rugen ya loro. Ini wujud. Jadinya wujud. Terus ketika saya dempetkan, ini jadinya apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah, jadinya iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Ijtima juga enggak. Itu bisa boleh ijtima itu rupanya hijau. Iftira, saya kira ngomong di maku-maku. Orang mesti ngomong ya HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenis demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Saya ngomong wujudnya kan demokrasi ini. Wongnya kan? Demokrasi itu enggak ada kok bela-belani nganti mati terus kok sampai nyafati gue. Nah, bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi dengan hatimu tetap faktornya bela. Mergo iku sing wujud. Lah kadang wong salah paham, ora wujud kok digoleki. Mulane nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujudan di Gusti ya kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis namanya taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud mesti ditompo. Manane ya kowe iku sing ditompo ora kok sujud ora ono. Wong sing ditompo sujud manane ditompo wong iku dilebokno napa? Suwah. Nah sekarang orang itu mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensyafaati dia. Apa maksud dia? Jadi eleng-eleng ini semua wujud HP. Kalau begini namanya kumpul istimak. Kalau gini iftirah. Tapi istimak sama iftirah ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, aku iso muni istimewa itu wujud. Barang endi? Kowe ana HP, enggak tak jejer jenenge wujud. Lah ya wujud endi? Ya apa jejer jenenge? Lah ya wujud. Apa kumpul itu endi? Ya tak HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada. Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi 2 hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu ora wujud kan. Kuwi iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku terakhir ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku cekek aku ora turu. Malah ke protes kok saudarane ayu ku mertati ku piye. Mergo cantik ku napa ben itibar. Enggak ukurannya nisbi. Kowe jangan gak kenal orang Afrika diperkosa. Kuru itu kuwi
Jadi roket udah ngarep kowe ra gelem. Kono lu ra gelem padahal. Tapi kan ya aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara atau kecantikan Afrika, kowe delok janggal ora? Jak jawab ya. Ini nanti. Pokoknya nanti di proposal. Ya karena itu nisbi itu kan, sing wujud ya kritingnya itu sing kakon wujud itu orang Afrika. Ayo deh empo, ayo ora jelas. Mane nak dereng bojo melek tenang ae iku nisbi. Cara kowe ayu berarti apa? Yo berarti nek wujud itu bojomu, ayu ora itu ora wujud. Namun misalnya sampean bantah kok ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Yo ora ro, pokoke ora ro, pokoke agar beda wilayah yo beda napa? Konsensus. Afrika itu cara wong Jawa mungkin wah iku cemeh apa wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan be wong Papua ngirim-ngirim. Kalau kamu lihat orang putih aneh, orang kok putih kayak iwak saja, sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah, kok aneh kan. Kesarane dene putih ke sapi itu seperti itu. Repot terus malah repot. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir terus. Dileng-eleng terus ben sampean yakin nih mulane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku dat sing wajibin wujud. Dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqtalu maknahu nek Allah ku enggak wujud itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah ini. Kalau nanti didebat, dia tengah hati kulo, setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi ini ku layazalu syaiton, setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallah. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Memang kalau semua sana lo TV ya, senang mangan, senang turu. Kalau setan pengen was-was, boleh wong ngorok kan tani sesuk cinta ini bisa tangi turu ngopi. Kalau ngopi cinta ini juga mikir BPKB kan bingung deh. Jebule atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu malah uang bingung utang kadang jadi swargane perkara nih orang mikir Allah. Kalau nak mikir Allah malah kena pikiran setan. Paman khalaqallahu hasil gawe Allah itu. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno wilayate pangeran. Yen niku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang baru wujud. Faktor apa saja yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres atau tidak? Paham maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus Allah iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Lha ono kok jadi. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu silakan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi atama Allah nerangno itu sementing wujud sik, sing jenenge sebab sementing wujud sik. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut
Allah maksud kul ayu syai'in akbaru syahadah kulil lah. Paham nggak maksudnya? Jadi kalau kena penyakit ngono oleh ngilangi sisi nak kira iso tinggal ngopi mana gak ada dengan tinggal terus sesuai setan ngomongi setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang ada ndak ada gak mungkin jadi sebab. Lalu goblok ngelaran yang gini wae aku pitulus terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon wis kan ana gelem ya wis sesuai turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak gak tambenan terus apa tuh wis bingung setan ape godho iki piye Bukan nak setan wedok kan isin roh ora kelambinan. Akhirnya malah rati godho. Mulane Kanjeng Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka soriful iman. Wis sungguh iman apik. Tapi kalau ulang jenengan nggih carane ngoten. Pokoke urutane uripku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliqu min ghairi syai'in amhumul khaliqun. Wali saluna yang bakal ditakoni sapa ngake awal kiamat ing dalam dina kiamat amal sing perkara kang ana sapa ngake ya karuna gawe-gawe sapa ngake. Yang diguna tegese gawe-gawe sapa ngake. Ala wong atas ya Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentas-bentasno sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki. Tak ini umat boleh reso nyukuri. Ditanya tapi ditanya tauhid. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Kalau takoi. Ben suarga kan rokok kan, suarga. Tunjuk kita dari kiro, kita mulai. Wes nih takoi. Kan datang rokok kan. Tapi apa? Takoi orang apa? Tauhid. Filfilaini dan filur. Tapi nak kafir ditakoi soalan apa? Tauhidin kelan takok sing bentas-bentasno atau takok sing ngenyek. Jadi kuna nak mana ni sing ngenyek atau sing bentas-bentasno apa? Takok tapi nopo. Ngece pokoknya semuanya keluar apa api-apian. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Tauhid. Walamu dalam filfilaini dan filur kulamu kosamin lan kosam. Waktu di falantin bang apa fa'ilu ma apa fa'ile ikilah loro-lorone apa walah miluna kalian fa'ile walisaluna rupane al wawu wawu mas wawu wa loro